Kita tuh Bapak. Nah, kayak gini kita les kabeh. Sarapan wis mateng to, Ton? Sikilku ki lho, Ton. Pidak. Mamitek sikile Ya wong. wis ta wis mateng ket mau wong wis masak ket isu kok. Mepe dipepet nang jaba ya nyapuk. Ya udan lho. Ganggu wong dolanan HP lho kowe. Ampun iso ngidek sikil lho kowe iki. Lah raro sikil aja dikene kono to. Kan dhuwur. Dolan HP penak-penak opo lae kaya terus Yo iki ben ndang garing kok lek ora dilar ngene lho ora garing kok. jadiane ngendi iki kaya ngene iki. Wong sampean ki makan sapi kan ora HP-an. Lah si HP ro rampung ki lho sik delok lho. Kowe iku lho barang kuwi ngurusi sapi nyapa? Ya sampean nyapa sampean gur HP-an ki lho. Alah ngene sarapane urung kok. Lah aku lho gayane ngomah isa-isa ya urung rampung kok. Gayane wong wedok wajar to ngono kuwi. Lah wong lanang ya sapi wayahe. Ya keton sarapan iki. Delok iya apa lho sakjane iki mbok yo nganu sapi kae lho, pengarit-ngarit dhisik ngono lho. Rahasia to. Wong kok gur HP-an. Tuh Bapak. Piye to makane to rasa HP-an ae? HP-ne kene ne. Hopah HP-an ra gelem wangi. Bisa kowe iki, Ton.